Sumangga nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Innal hamdanillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad, amma ba'd. Nugroho saha sih wilasaning Gusti ingkang Maha Agung, mugia tansah tumedhak saha tumanduk wonten jiwangga panjenengan lan kula waradin sagung dumadi. Wonten ngarsanipun panjenengan para sepuh pinisepuh ingkang satuhu hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman kang wis kepareng pana ing pamawas miwalebda ing pitutur. Panjenengan para priagung pangemban pangpating praja miwah para satriyang negari kang mangka pandom miwah pandoming para kawula dasih kang sinuba ing pakurmatan. Panjenengan para kiai, para alim, para ulama ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wayuning ilahi kang mangka kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Langkung-langkung dumateng kinabekten panjenengan bapa tugiman ibu marinem ingkang hamangku gati ingkang satuhu kawula hormati. Sagung para tamu kakung miwah putri kang winantu sagung ing pakurmatan. Kadang-kadang pametri seni budaya adiluhung ingkang satuhu kawula hormati. Datan katalomen ugi para kadang muda tumaruna ingkang winantu ing bagya mulya ingkang tansah kawula banggaaken. Saderengipun kula nyagung samudra sepaksami awit kula ing mriki kepareng badhe ngaturaken menggah lumadining tata cara paregyan wonten ing dalu midodareni menika ingkang winengku dening panjenengan Bapa Tugiman Ibu Marinem ing ari kalenggahan ingkang mirunggan punika. Ananging saderengipun kawula nglajengaken matur minangka hamurwakaning atur, sumangga tansah kula dherekaken ngunjukaken puji miwah syukur mugi konjuk dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala. Awit agung barokah hidayah miwah inayahipun ingkang sampun kaparingaken dumateng panjenengan dalasan kula sahingga panjenengan dalasan kula saged hangestreni punapa ingkang dados panyuwunipun panjenengan Bapa Tugiman Ibu Marinem ing ari kalenggahan ingkang piniji punika. Pilih panjenengan Bapa Tugiman Ibu Marinem kepareng hanetepirih darmaning asepuh ngentas pitulus Haminaregya Putra Boyong Basuki ngunduh pengantin sarimbit. Nun inggih Bagus Marino ingkang sampun kalampahan hanjatu krami kalian Kusumaning Ayu Roro Siti Anissa Saipul putra pawestri saking panjenengan Bapak Marimin Ibu Warsih ingkang lenggah pidalem wonten ing Sumberjo RT 2 RW 8 Desa Pereng Kecamatan Mojogedang Laladan Kabupaten Karanganyar Tentrem. Sagung para tamu kakung miwah putri ingkang winantu sagung pakurmatan menggah lumadining tata cara paregyan ing dalu midodareni ingkang winengku dening panjenengan Bapak Tugiman Ibu Marinem ingkang sampun rinancang rinakit miwah rinumpaka ingkang angkos tunggal ing mangke nggih lumadining tata cara pambuka kalajengaken lumadining tata cara ingkang kalih nggih lumebeting para kadang-kadang taruna dwi tunggal Dukuh Ngrombo Desa Kalibata Kecamatan Mojogedang ingkang dipun sepuhi dening Raka Mas Trianto Romadoni ingkang kepareng lumebet wonten ing sasana paregyan ingkang kepareng ing mangke badhe hanaung krida wonten ing rikalenggahan dalu piniji punika. Kalajengaken lumadining tata cara ingkang ketiga nggih atur panembrama pambagyareja wilujeng rawuh kunjuk sagung para tamu kakung miwah putri saking panjenengan Bapak Tugiman Ibu Marinem ing ari kalenggahan dalu piniji punika. Kalajengaken lumadining tata cara salajengipun nggih lumadining tata cara suka parisuka dening kadang-kadang sangkan paran. Karawitan jangkep sangkan paran ingkang lenggah saking Gunung Sari Ngringu Jaten Karanganyar. Sagung para tamu kakung miwah putri ingkang winantu sagung pakurmatan ambo bilih lumadining tata cara ingkang sampun rinancang miwah rinakit sori numpaka dening panjenengan Bapak Tugiman Ibu Marinem mekaten kala mbok bilih mboten wonten ewah-ewahan. Sagung para tamu kasun lenggahan kanthi mardo mardikane pengalih. Nuwun matur nuwun.